Hai anak muda, angger pengen hadiah, koleksi Pokemon. Hah? Hahehahe, kuping caplang, budek. Kie, anak peta, letak Pokemon. Koleksi Pokemon, angger kue pengen hadiah. Apa? Kepo. Cingire, tekendang sisan. Tendang yang mono? Wani nendang sikilmu bosok. Ya wis, siki aku kon kepriwe. Koe muter-muter golet Pokemon nang kebumen anak itu Pokemon sing kudu ditembak. Carane nggo apa? Hahaha. Gampang. Kontal nabe aku meng Pokemone. Balang nang mengdase. Angger kena nggo Pokemone hilang dengan sendirinya. Temenan apa? Ya temenan, masa tembelek? Ya, nyolok raut terus mangkat. Harus menunggu lama kata darimu. Mungkin butuh-butuh. Wih, kakak ngadi aku re. Aku re ya Ben, sinting orang mirip. Ngono blok, gagal elek pada bayi jomblo be. Mending aku elek, analisan ngejomblo lah kowe. Wis ngene lah, Dung. Njogo bae mbok gagar otak. Dene gagar otak, apa hubungane? Utekmu kan nang bokong. Mata ger. Ya wis age. Sloka panas. Ya iya. Aku ngarep apa kae mburi. Wis nyong bae. Yo. Ya. Wis urung? Wis. Wis mudun. Cingire kata-katane kakiku mbiyen dinggo. Dene mangkali sih bro, karo ngapa? Bro. Ketok kamar maning. Maning? Kok kaya wingi maning. Wis tenang bae. Yo. Kita temenan apa ngeliat Pokemon maning? Semelu bae. Kene ceritane dawa. Mau tak ceritakan nang omah. Gua apa sih gue? Lah iya inti ceritane. Lah gue deneng sesuai pernahnya hilang. Ya mulanya cepetan. Dewek kudu di Pokemon sedurung hilang kabeh. Ya. Udah apa? Kepo. Tinggal boleh sih san. Iya aku mau tau ngomong balik iya. Ben jawabnya kepo. Sing bener bae. Iya mulanya sage cepetan yuk. Iya sih yuk. Oke. Kira-kira ada Pokemon P. Yeah. P siapa? P O E E M O N. Oh, jadi kayak gue. Ya yuk berarti mau aku ngomong pentokon tadi pergi ya. Ya. Yes, di sini. Di sini boleh jerot, Dik. Anak-anak kan, Ben. Oh iya, kayak anak-anak. Dene bisa hilang ya? Lembu apa aku dukun? Wah, sakti ge bale. Lah iya, yo gelet maning. Ki kare mang, Dik. Ki delung petane. Ki ana Pokemon air ge, kuwi nang arep kowe.
Berarti nyemplung maning. Ya iya. Yuk, kuat. Bala ya gobel. Bro. Wis mentas go balik. Adem ge, terus masuk enggak? Ya kenal lah. Ayem meh, ya ayem. Mau ngapa urip di kamar kasa? Kayak siapa yang gitaran? Kayak kakangku. Oh, di rumah nenek. Ya. Cingir eh. Enak temennya lu kang di. Ya kan warung. Oh, ada pak birin ya? Utuk, kuno bani ya. Daripada bal, aku bocornya. Oh iya bro, siapa kok cerita masalah bal? Oh iya kia. Masa pandoran orang orang ngopi, nyokai yang padung kok. Ya tenang bae, tegak na. Siapa yuk? Indra. Oh. Ini bro. Wis, cocok. Oke, kopi nih. Anu kepriwe kok? Pane jingire lho kae masalah bale ya lagi ya tadi masuk aku pas tangi turu lho ya dur ana bal kon bal kang kaleng sing wingi kene muda kok lho. Oh dong semana iya kae bare jebule metu kang kaleng karo petane kae mau kae jebule nang balik ke kertas sing wingi. Walah lembok kalengnya cilik. Ya kok ngerti dewek mbok anu sakti. Wih, ya yo lanjut nak, berarti maning. Selo-selo kopi ini diseruput disit. Ya wis yo mangkat. Nyontok njot balsit, engko ketemuan nang Kang Prayit. Oke. Okay? Oke. Okay. Telepon sit, Bro. Yuk. Oh iya, aku nggawa senter kelalen. Yuk, cuci tanah. Nanti ya. Ya. Suwe temen sih. Nah iya, angger metu lah cepat. Ya wis yo. Ya. Kowe disangking ngapa harus duru benak? Oh iya. Nah. Mau ya. Thank you.
astagfirullah. Apa sih bengi pot titidan baik? Lah kok ngapa bengi nyitak bata? Nyitak ya bengi. Nyitak anak ya bengi. Jere sapa kayak ngerti-ngerti ya. Oh iya, nomornya pira? Ora usah muat-muat. Gue batane diatung. Ya aku kan ketemunya di nomor. Mataker. Yuk lu ngapa? Berbeda ngomong karo gue, ben ngomong karo bata gue. Ya iyalah. Sih, tanah cekel. Iya. Jel, petanah tiliki. Bukan nang ada kedekannya anak. Gue, bukan anak gue, nang kayaknya guys. Gue singka apa? Iya gue, kak. Klorofil. Berarti nang wit, godong sih. Ih, godong bu, ge. Dini gue kak. Kan klorofil, bahasa Inggrisnya gue. Kepriwe sih, kok nang Prancis harusnya bahasa Inggris. Kenapa mesti klorofil? Katok bek kak, bahasa nu pokemone nang jero katok. Oh iya ya, nang jero katok bek kak. Kapa teh, bahasa nu teh. Bundulmu. Ayo berarti mana ora, nang orangnya berbalik. Balik tak pukulin gue. Ya bisa ke? Yo. Balik di balik. Yo, mbok patek saki. Cingire, golet yo. Gue. Cocot. Oke, dek wis muni Pokemon telu. Berarti kurang papat. Yo, golet maning. Ya yo, mangkat. Ih, santre mati. Aduh, Jan. Wis ngesuk maning bae lah. Yo wis lah. Yuk, Mama sana tugas Mempurwokerto. Turun aja wengi-wengi ya. Mama sebalik esuk. Esuk-esuk wengi liwet dewek tayang, Mbok. Ya wis ya, sing hati-hati. Yes. Silone. Yuk mau lun-lun. Mau ke tumayan ke kange. Kakak mau gilu gak? Mau Purwokerto? Anu apa sih? Ya mbok menggang sadar mbok. Loh, berarti aku yang main lu yakin? Wis milo ke bae, kok kan balaku. Tak lambin ya. DPL. Kok ngapain aku bae? Ngerni maling, gobil. Macan maling? Mending ngerti wanita. Iya malam mingguan. Iya oke lah, malah sepi sumpah. Nek pengen rame, esok-esok ngene. Kasik tapi sore bae ngapa? Esok-esok nyung urung tangi. Sunday morning esok. Nger sore ya sande kala gol. Ya wis esok-esok nyung buka. Waduh buka angel banget. Ora-ora, esok-esok ya. Ya oke lah.
kok ngapain joget-joget nang kota ki lho. Oh iya iya, enak yang lagunya kan. Tinggal Bali sisan. Iyalah. Yuk. Kok orang mendengarin kiwe, nyoba mendengarin tangan, pada Pokemon. Ya. Cong, apakah Wahyu karo Indra? Cet, di dalam kupingnya kayak nu iya loh. Oh iya, caplang. Woi, kesapa undang-undang? Bosnya mau gemblung. Iya. Woi. Cungirnya malam layu. Parah kiwe. Woi, woi. Ring, kayak suara yang digeloro, kayak cong ya? Oh iya cingire, jorku mau gemblung. Gemblang gemblung, pakar aku ya gak aku. Priwe mesi kita, anak bocah loro kiye. Aduh, anak bocah loro kiye, retetilah. Yuk priwe yuk, yuk. Bali bae kayak mau tingkat. Iya. Yuk Bali bae, jare suka-suka ngene gasik. Oh iya ya, ya yuk. Jeneng dituntun bensinnya tank dol motornya nggak tuku bensin dol lelungannya sih ngapak berangkang oke ngomong yuk ngomong ngomong ikan ya oke kita deleng-deleng nang berumbang berita nang Pokemon lho ndi oke kita nangkannya kan iya yuk sih parah nih boleh sih nangkannya bawa ini tes sih kuna kamar. Ya yuk parani. Berarti kim laku? Yo yo ngadek be. Lagi blumbang e. Oh iya iki nang dedekene iki e. Ki blumbang. Ki maju sithik mending ki mengene iki. Berarti mengarep. Iya. Yo. Duh. Belum layu yakin. Ayo berubah ya. Oke. Makin mengarep Pokemon udah makin angin lu digeleti. Iya lu, sesuk gelem layu. Oh iya, berarti kita harus berjuang lebih keras ki. Yo. Bisa rusak akan ngomong, panik langsung. Yo. Ndi sih, kita harus melakukan ado-ado merana. Iya yakin. Ndi ya. Yes yo, mundur maning. Yo. Oke, lurus apa lanceng ya? Lurus kali ya nyemplung.
kontakan Melayu. Iya, keloroan maning dobel. Oh iya, aku punya ide. Mending balai wakna bae main kutulanan. Langko digawa Melayu, balai kepriwe? Ya diumbulaken, mutuli disundul. Terus, pokoknya hilang dengan sendirinya. Oh iya ya, dia kurang kesel-kesel. Ya wis yuk, sake. Gue kan hidupku bener. Asem kerja jijik banget. Ya wis terus nang kumbungi bae. Aku tak kadu sit lah. Ya kenal lah. Oke, boleh tak tinggal sih dok. Lu nonton motor sih. Ya. Hati-hati. Yuk. Jel kok ngomong, jadi bisa ngomong. Kita kuni menang baik kayak limbat. Lah, bodoh wah. Ih, kesu apa ya? Semua kamar lah. Ya. Cak gemblung. Loh berarti kok kok ngomong gemblung? Kok wis madang urung? Yo wis, nanti dhewe kok bergas. Karena dus menonan petak. Iyalah. Jere Indra kerem ngene. Dene orang kan ngene ya. Oh iya. Kater Pokemon kurang siji. Amur berarti dewat. Hadiah nggo dewat. Wis wingi kaya iki ya, mending turu. Iya, ini orang keton-keton. Mon? Mon? Ih, temen tongol. Ih, bisa ngilang. Ih, gae. Aduh, mengkali. Aduh, nyilem.
Oh, silem, ujar-ujar kerap selamat apa? Sit, entah nih. Hahaha, rasakanlah ini. Jal, kita wis ketangkap kape, kar kepriwe. Hahaha. Oke, baiklah. Siki kowe jot bantal. Sugna aku nang dhuwur bantal. Wacakna mantra ping telu. Mon-mon Pokemon wis ketembak mon. Hahaha. Oke, baiklah. Mon Pokemon wis ketemek mon. Mon Pokemon wis ketemek mon. Mon Pokemon wis ketemek mon. Alhamdulillah.